Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Dian Nur Afifah saking kelas 10 TKJ setunggal. Perilaku kang utama tata krama kudu ngerti, becik iku ora sirna, ngilmune kudu dipatri, ibadah sang mati, tandang gawe tepat wektu, jaman kang saya bubrah mung kagungan Gusti mligi kanggo padha nylametake awak iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.